Ben payu piye? Belilah sama dari Bima Katir. Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Kulat Junior. Jadi kali ini Bu Rin sakit. Kita memasak untuk berbuka puasa. Apakah masakannya? Kita akan masak sayur bening, bayam, dan goreng tempe. Lanjut nanti menyambal Bu Rin di sana. Dan Bu Rin ya sakit, tapi greges, bos. Iku pilek, waktu pilek panas tadi malah greges. Wis pijet tadi pagi juga sudah tak periksakan, udah minum obat juga. Doakan Bu Rin cepat sembuh. Dan jadi apakah masakan ini nanti untuk berbuka puasa? Bim salabim jadi apa? Prok prok prok. Ah. Suwi men to nyambel. Dan kita ayo to lho. Terus aku wis assalamualaikum ndek mengko. Jadi apa prok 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 lah iki dadine? Lah imu paling Nek gulek ki tangane aja buding iki. Kono karek gulek kok. Ngene, ora ngene kabeh. Buding gitu, sing buding sopo? Bareng kering, Bos. Kering, Bos. Seksa Pak Keno. Langsung diobat kena papat. Eh, iya papat langsung, Mbak Rin. Pak aku ya. Dosismu dhuwur, Mbak Rin. Dulu ora. Ora iki kan waktu Aku nek periksa malah limo kok. Joh. Lah lambung apa-apa. Lah Rasane piye to, Mbak Rin, greges apa to, pilek to? Iya ya, panas atau pilek lho. Duh, Bu. Loh, kok wis adan jam? Adan! Segone ora mateng segone, ya Allah. Ku mateng. Segone ora mateng ya, Bos. Segone ora mateng arep mangan apa? Enak iki sego kuwi lho. Agak umur banyak es nih. Pancingan nek. Pancingan. Tak pancing kene. Ora. Soalnya gue ngombe blas lo ngombe celos. Piye iki, piye iki, piye iki. Kok wis sadar iki jam piro to, Bos? Madu. Duh, ya apa saiki? Ase adalah lauk apa iki, punya lauk apa? Amin apa? Lauk. Kok tadi belek. Ya Punya lauk apa, punya lauk apa pelatore. Ora mateng wis adan. Ben arep tahu kan tempe iki. Tahu tempe. Jangan gendeng aku mau. Terutama iki satu hari belum. Kamu cedok. Ben ngenteni ngenteni. Iki lah. Ayo dianu iki. Dia boxing yo. Apa? Iki lho jan boxing iki lho. Saya karo ngenteni. Kerupuke Mbak Feliana. Iki dindem-demno iki kok iki. Kerupuk Tenggiri. Bim. Iki lho. Mbak Feliana Kendal. Manse pak boxing isik lah. Bareng. Ini ada bonceng cak pisang kok. Unboxing time. Ndang, Duh, kok undungnya apa, Mas? Mbak Feliana ini. Nah. Oh iya. Alhamdulillah. Apa iki, Bos? Akeh men. Wakah iki. Eh, penggoreng sitok, Bim. Penggoreng sitok, jajal. Penggaris. Goreng, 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 goreng apa? Kopaski, kopaski. Pak Cici kulot. Note dari Feliana. Iku bodo nggo dede ya. Nggawa di masak tapi dites siji. Oke, Bos. Eh. Dites siji. Kerupuk. Ya iku dindom, kita dites siji kali Mbak Feliana iki. Terus model ngene iki. Iki kerupuk udang apa to, Bos? Udang. Raja Wali. Kerupuk petis udang Raja Wali gitu. Mbak Feliana, matur sembah nuwun. Banyak. Nanti kita akan bagi ke teman-teman juga ke tetangga-tetangga ya, Dik. Iya. Iki urusane Mbak Rin kena tanggo-tanggo dikekeki ngono kuwi. Tapi jajal sita sih ikut napa napa. Ngawur tak gepok iki. Enggak ada. Apa dicemplungi apa kok. Maksud tak tes sitok maksud. Apa ya kok kok kira yo karo dhewe. Maksud iki ngene tok tes ngono. Koyo bener lho iki wong tempe karo itu. Enggak bener Mbak Rin ngono kuwi. Oh, ngambune ngene, Dik. Ngambune kurang. Ketoke enak, kita sing neng Sego rawon ya, pupuk. neng rawon ya. Sego pupuk pas temu manten lho wi, koyoke. Saya rawon itu kerupuk. Ini terasi ya. Kerupuk petis udang. Sego kok enak nggo danyangan bengi kayak enak apa. Iki lho biasane golek gocekan terus. Alah nemen awake dhewe ki mantan nek gocakane Mas apa menak opo piye to? Nek materi nek gocak awake dhewe gocakan tagak lho. Gorengnya wis matang segone dikari. Ngenteni sego sik. Nah, bos, ki alhamdulillah wis bar. Bukane gak kerekot soalnya suwe pol. Menunya adalah tahu goreng, tempe goreng, telur rebus, sambal ses, dan juga sayur bening, bos. Dan kita akan unboxing apa? Apa? Ayo cepet unboxing lah. Endi? Sing ning nggak omah kamar bapak. Dan jangan lupa stoknya tinggal ini, bos. Nek gak endang kehabisan nanti soalnya adalah stok terakhir sebelum Lebaran. Dan jangan lupa sing rung duwe songkok, songkok eksekutif jangan lupa. Songkok pribumi, songkok SKC. Monggo langsung di check out, bos. Kita akan unboxing paket bapak yang datang tadi. Buat Mbak tadi, Mbak siapa ya? Terima kasih ya sudah mengirim kerupuk sa Indonesia Raya. Ga? Iki loh, sini sini sini. Loh. Gini gini gini. Ya gini. Dibaca sih dari siapa? Tak colok kita perang. Pengirim. Ngirim. Iya. Dan penerima Pak Didi Kula, pengirim Adnet Auto. Barangnya adalah selimut, sarung, cover bodi mobil. Wih. Sarung bodi mobil. Berarti mobilnya kan sarungan. Ayo gak, cepet gak? Buka buka. Yuk kuwi to. Bismillah. Terima kasih bos sing ngirim sarung bodi mobil. Aduh. Wes. Satu, dua, tiga. Buka, buka. Ini sarung piro ini? Wih. Sarung apa tuh Kiga? Zal, buka. Tutup mobil. Masa ki tutup ki sing piye? Iku spion. Ora. Ki opo iki? Ki tase. Kita dapat tas untuk belanja. Sarung ki ben gak bleduken ngono kata. Saya tutup. Wow, paham. Terima kasih bos yang ngirim ki sarung. Oh, nek musim kemarau, mobilnya ben gak bleduket. Approve, approve, approve. Masuk, masuk, masuk akal, masuk akal, masuk akal. Terus tak takal nih, gimana puasa Anda hari ini? Lancar. Lancar, alhamdulillah. Apakah sudah mau bolong? Belum. Alhamdulillah. Kapan libur sekolah? Besok wis libur. Masa? Sabtu Minggu Senin libur. WD WD. Terus niatmu liburan mau kemana? Tahu. Nek wong-wong kan liburan mudik dengan Mbah lah, sedangkan mbahmu kan ndak kan gak enek agenda mudik setiap tahun nih. Terus piye apa liburan, nek liburan sekolah apa yang Anda lakukan? Kan lapas liburan sekolah kan kowe nek anu to, mancingan to. Mancingan? Waduh. Astagfirullahalazim. Kok gak ada kok mancing kowe iki? Yo, kan Yo. daripada mudik mending mancing. Daripada apa? Mudik mending mancing. Lah pertanyaannya lah daripada mudik lah ya mudik ning ndi? Ora rejo wi to. Kena ngarjo Watika. Mudik ning kono Lah mudik. ning ndi, Pak? Mudik iki perjalanan jauh. Pak Delembos. Pada lembas ya ngono kuwi jenenge mudik, tapi kan pada lembas kan dudu mbah ya dhewe. Ngono lho. Ya, kan. Mudik iki biasanya dilakukan ning omahe mbah-mbahe ngono kuwi. Malah ngene Pak Lembas. Ih. Ngene mbahmu sing adoh. Mbah sing Ga promosikno songkokku ga, kowe kan wis tak kei songkok SKC to kae. Ndi? Duh. Piye promosi piye? Promosi ya piye carane songkok kuwi ben laku ning masyarakat, ning nggo rakyat SKC piye dal promosimu ndang. Misal songkok wis enak ning ndasmu ndang piye? Ben payu piye? Belilah songkok dari Bima Katir. Loh kok. Loh, jelas nek songkok iki songkok apa, bahane apa, hargane piro. Ngono kuwi lho gak kok songkok bilang. Terus nek bar ngono terus ndah. Baleni. Kan ki cara men aku tanya, Mas Mega jualan songkok ya? Iya. Songkoknya songkok apa? Songkok dari kulit kambing premium. Dijamin Dijamin apa? terjangkau. Terjangkau. Harganya berapa? 50. 50.000. Dijual di mana aja? Di India naik. Di pasar gak kok biasa aja. Shopee. Shopee. Terus bisa chat juga. Jangan lupa beli ngono ta. Jangan lupa beli. Nek misal gak tuku piye? Hah? Nek misal gak tuku, gak iso tuku, misal kur takok-takok tok gak iso tuku piye? Anda rugi. Anda rugi ya, mereka ini limited edition ya. Stok terbatas. Stok terbatas betul sekali buat. Jadi itu pesan-pesan Mega jangan lupa beli. Nek ra beli rugi karena ini limited edition dan stoknya hanya terbatas. Engko nek entek ya wis gak anu. Belum bisa produksi lagi. Mergo bahan iki nek impor kok anu ya Zimbabwe lho. Jadi gitu puasa kita hari ini alhamdulillah lancar karena berbuka kali ini agak terlambat mergo Bu Rin sakit ya kan, mengke Mbak Bim ngecapno segone rada terlambat jam 5.15 lagi ngecap sego, matengnya rada terlambat, minta maaf ya. Jadi terima kasih warga SKC, doakan semoga ibu cepat sembuh dan cepat pulih lagi. Doakan Pak Di juga sehat selalu biar senantiasa bisa menghibur panjenengan sedaya. Terima kasih, jangan lupa di like, comment, dan subscribe hanya di Kulot Junior. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.